watos di Guru perkawis babakan Wahyu Topeng Waja menika sampun wonten ingkang gadah sampun wonten ingkang anggayuh. Lah perkawis sinten to ingkang kuwawa ingkang kuat nampani gaduh wujuding Wahyu kamulyan Wahyu Topeng Waja menika mboten sanes namung bocah pringgondanipun Gatotkaca di Guru. Inggih kakang inggih kula sampun mangertosi babagan menika namung kakang miturut adat ingkang sampun tumurune kalugrahan saking dewa menika kedah dipun sarengi mawi wujuding Gudha Pangrencana ngiras pantes kangge nodi sepinten to kekiyatanipun Gatotkaca kuwawa menapa boten kacondhokan Wahyu kamulyan menika kakang. Lah apa to Narada wis hafal kula pun hafal banget kalih lagak lagane para Jawata. Orang biyen ora saiki dewa para pemimpin nuwun pangapunten. Yen ajeng maringi bebungah, ajeng sedekah, ajeng maringi bebungah kalih kawula. Ingkang urip wonten jagat raya menika kok dadak dingel-ngel niku napa to? Nuwun sewu, yen pancen menungsane menika pun jumbo, empun trep, mbok empun boten sadiangel-angel, digrundhuke semprong ngoten mawon to. Oh, enten sing penakoki sing angel iku dos pundi niku? Pancen menika sampun pines dikodrat pines dening Gusti, bilih Wahyu kamulyan Wahyu Senopati Wahyu Topeng Waja menika sampun kacadhang dening Gatotkaca. Enten sing penakok gawe ruwet niku pripun kakang niku? Nyuwun pangapunten Kakang Narada menika sampun gantos pawalere lan uga uguming para Jawata sinten kemawon ingkang badhe nampi kanugrahan saking Gusti lumantar para Jawata kedah mawi wujude Gudha Pangrencana supaya saged neter sepinten to lan kuwawa menapa boten sawijining titah arca padha kala wau kuat nampi Wahyu menapa boten Kakang Narada. Wagirca wawan sabo Orkang samyo sumewa kekareng panangkilan ingkang samya narka wonten Wiradamata medhoteng wanti lan sawenehana ingkang narka Kutha tilar panjenengan gelis nitya mantriniti preksa
pratangga pati Himawan seta ngawengi Sekarikan bawana langgeng ulun waspadake kang munggah oleh kajuangan Suranaya nggih Kaki Prabu Ndrawati Kresna wigatine jeneng kita sowan oleh kajuangan Suranaya ulun Purwa Madawasana kewala datang karempit lepat anggen kula matur nyuwun pangapunten ingkang agung ulun lugungipun kula badhe nyuwun palilah dumateng paduka mugi kula dados sasrana tumurung wahyu topeng waja menika ulun awit kalenggar samangke kula tinangisan dening anak kula pun Bima Setija ing Trajutresna ingkang kepengin dados senopati agung wonten ing negari Ngamarta ulun tresna sumurupa wahyu topeng waja mula wis ginandang dening calon senopati negara Ngamarta yawi bocah Pringgondani Raden Gatotkaca ulun menawi kok wahyu topeng waja menika paduka paringaken dhateng Gatotkaca ateges paduka pukulun menika Mbang Sindhe Mbang Ciradan menawi Gatotkaca menika panjenengan Mbang Sindhe menawi anak kula Bima menika Mbang jenengan Mbang Ciradan monggo nyuwun pangapunten menawi kok anut dhateng Sarasila Bima menika tasih kapenah putu tasih kapenah wayah paduka kiambak benten kalian pun Gatotkaca cobi to kula aturi manggalih anak kula Bima Narakasura menika tasih tedhak turunipun paduka inggih menika putranipun Bathara Wisnu mongko Wisnu menika putra paduka ulun nggih Kresna mengko sithik to Kresna nggih Kresna wonten dawuh ulun panjenenganmu kuwi lek dadi atur aja kaya mangkono ya lho jeneng kita kuwi aja dadi atur kaya aja duwe atur kaya mangkono awit yen padha-padha putu padha-padha tedhak Gatotkaca kae sik tedhak turune Adi Pramesti Guru coba tak takon karepe Kresna wonten dawuh ulun Gatotkaca kae anake sapa nggih Kresna inggih menika putranipun Adi kula kiambak Pandhawa inggih menika Raden Werkudara lah dalah Gatotkaca kuwi anak Werkudara mongko pun ngerteni dhewe Werkudara kuwi putrane Pandhu kuwi saka Abiyasa kuwi putrane Palasara Palasara kuwi munggah meneh tedhake saka Sakri munggah meneh kuwi nyang Sekutrem kuwi anake Kamunayasa dene Kamunayasa kuwi putrane Parikenan kuwi saka Brahmani kuwi saka Brahma mongko Brahma kuwi sik tedhak turune Bathara Guru lha kuwi lho Kresna padha-padha putune Bathara Guru kang nyuwun pangapunten ulun menawi kok wahyu topeng waja mboten paduka paringake mboten paduka lungake dhateng nonton berarti kula pun Kresna menapa kelakon ngondaran Dirbawana menika kula sungsang bawana balik kagatrisang kapiramu renangkul kinempet-empet dosan retaning bawana
Oh, kaki Prabu Ndorowati ojo. Ojo ndok gawe golek kajuangan Suralaya. Yo to yo. Kulo waton ora gawe rusak ing Suralaya. Iki margake tampan ana wujuding Wahyu Topeng aja gawan bakale geger kahanane jagat raya niki. Nyuwun pangapunten ingkang agung, kapeksa menika kula ngumabekkan nyela-nyela. Matur wonten ngasanipun Paduka Adi Pramesti Guru. Panjenengan menika sampun ngendika piyambak panjenengan nggih sampun mirsani. Wahyu menika sampun dados cadangane Gatotkaca. Lah kok diparingi kelawan Bama niku nalare pripun niku? Kakang Narada, kula boten kepengin kajuangan menika enten goro-goro jalaran pamutahe Ratu Ndorowati Kresna. Ngaturi kawulingan nadang topeng kaca menika sampun dipun paringi Ratu Ndorowati. Nanging yen nyata Gatotkaca ingkang menang nampi wahyu menika kula kinten boten kirang jalaran Kakang. Salah. Yen ngono tak goleke jalaran nyuwun pamit niku. Wonten dawuh Rama Ulun Kutna Aguning Ndorowati Ulun duwe pantopra kang ora prayoga lawan Ratu Ndorowati Prabu Kresna. Iki Ulun kepareng amit padha pasunan duga-duga prasasti gojo nganti der.
ulun Ngarcapada weruh ana cahya mencorong loro, mencorong kaya sadolanan jebul. Ingkang mapan ana ing kene putu-putuku. Wisanggeni Antasena. Sanggeni. Piye Kakang Antasena? Iki kok ana dhewe bentuke kok ceret iki. Lek ora kelu iki tarodro iki. Iya Kakang Antasena pancen bener kaya mangkono. Simbah Narada. Saktek kamu merepeki kelawan Wisanggeni apa dene Kakang Antasena, aku ngaturake bekti yo, Mbah. Ya. Ah, Wisanggeni tak nampa pangestu ulun Tapanana. Datang nggonku pundi yo, Mbah? Mbah Narada saktek kamu lak yo padha becik padha apik. Bektiku katur yo, Mbah. Ya, Pak. Bocah loro bocah dugal kabeh. Bocah loro bocah dugal kewarisan dene tegese Nadanto dugal ning dimomong dadi kekasih para dewa. Ya Antasena. Lan ngaturake bukti kawan panjenengan ulun wis tak tampa kali Pak. Pangestine ulun Tapanana Antasena. Yo Mbah tak tampa tak regem Maloraji Jaya Kawijaya. Sanggeni. Piye Kakang Antasena? Coba takonono kok merepeki karo kowe dhewe padha tapa prihatin nang tengah alas. Nang isore Mega Malang iki karepe apa? Ya, Simbah Narada. Nuwun sewu. Ana wigati apa dene kowe Simbah Narada merepeki kelawan Wisanggeni apa dene Kakang Antasena nggone tarak brata prihatin nggangguke rasa karo sing gawe urip iki, Mbah. Wis Wisanggeni, aku tak takon karo kowe. Nggonmu nglakoni tarak brata, nggonmu nglakoni prihatin. Iki mung sejatine sing ndok gayo kuwi apa? Kowe tak sawurane. Mbah Narada, piye Antasena? Kowe takon karo Wisanggeni, takon karo Antasena boleh padha prihatin iki gayo apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe kuwi dewa apa bocah ngon? Hah? Kowe kuwi dewa apa bocah ngon? Ulun iki anu bocah anu dewa, ulun iki dewa. Lha iki dewa. Yen pancen dewa kuwi weruh karo mobah musik swasana, weruh karo apa sing dikarepne karo umate. Aja dadak takon kaya ngono kuwi. Ayo. Kuwi dewa apa watu, kuwi dewa bocah ngon. Wong dewa ora ngerti karo karepe umate kuwi, jane dewa kuwi repot apa, ewo apa. Umate kok nganti ora bingung. Wis kok seneng ngendi ra kowe Antasena malah ditekan aku ngomong ngono kuwi. Sanggeni Bang dulu piye? Ya. Aku bener, aku ngerti. Aku ngomong etok-etok, lodi. Lawan nggonmu anake tarak brata iki. Sanggeni ulun ki ngerteni apa sejatine sing mbok gayuh ora liya. Dina iki kadangmu Pringgondani si Gatotkaca nembe nandang ruga, Gatotkaca nandang lara. Kowe prihatin tarak brata njaluk karo sing gawe urip amrih bisa kasembadan sedya, Gatotkaca bisa waras wiris, waluya jati-jati temadin kala. Iya, ngono apa ora? Ayo gini yo weruh dadak tekon. Wong weruh dadak tekon, pinter kok kira-kira goblok-goblok tenan kapok. Kok Kakang Antasena aja kaya ngono lho, aku kok gelo kok yo. Yo pancen ngono, Mbah. Antasena karo Wisanggeni nggone prihatin iki mung njaluk lawan sing gawe urip supaya Kakang Gatot kuwi duwe tamba. Supaya bisa waras bali kaya wingi-wingi. Lah kuwi, Mbah, sing diaturke Kakang Antasena iki pancen bener. Nggonku tarak brata iki mung golek jambi. Golek tamba kanggo waluyane Kakang Gatotkaca. Rene dina iki aku kawan Kakang Antasena kuwi durung entuk usada, urung entuk kepadang ning wis digugah karo Mbah Narada. Saiki perkara waluyane, perkara waras wiringe Kakang Gatotkaca tak pasrahne karo si Mbah Narada. Lah dalah, lah nek ngono iki piye? Kok malah dipasrahi karo panjenengan ngono karepe kepiye? Ayo ngaku, Mbah. Tambane Kakang Gatot kuwi apa? Ya, dalah kejuderan tenan ya. Ya.
Orang hati-hati ngomong karo Antasena, ngomong karo Wisanggeni, nadan to bocah sugal, ora iso basa, ora ngerti ngganggu, ora ngerti tata krama. Ning pancen caloro bocah bugal, bocah pinter-pinter. Santi, iya Mbak Ratu. Antasena. Iya, Mbak. Ya, pancen enek. Enek tambane kanggo Gatotkaca supaya waras wiris paluya jati-jati temahne mula kuwi ana. Ana tambane Sanggeni. Lagi kondo Mbak Ratu tambane apa? Nagan to munggah gunung mudhun jurang bakal tak lakoni bebasan jajah bisa ngilangkoni bakal tak lakoni wonten Kakang Gatotkaca bisa mari waras wiris kaya wingi Mbak janjane ana maune biasa dene Sanjuang Pukulun Pramesti Guru ya Bathara Guru ning katemben wae disuwun Ratu Ndrawati Prabu Kresna bakal diparingke lawan putrane dhewe ya kuwi Bima Narakasura. Mulane kuwi Sanggeni. Yen kowe pengen golek tambane kadangmu Gatotkaca, rebutan saka tangane Ratu Ndrawati Prabu Kresna. Ora dalah. Ratu Ndrawati. Ora dalah Prabu Kresna. Lah nek ngono Sanggeni. Siwa Ndrawati Siwa Ndrawati ngrebut kamulyane Kakang Gatotkaca. Ya, Siwa. Ndok ulunge iki Sanggeni ndok ulunge Kakang Antasena apa ora? Yen ra dulunge apa kakon jotosan karo anakmu dhewe Antasena. Unyakan Ratu Ndrawati. Mbak, ayo Kakang Antasena. Pak Kresna, mandhap Pak Kresna. Ndrawati mandheka anakmu Wisanggeni sing semusawa. Iya, Pak. Ngareno lho. Anakku bocah bagus sing sumusul kawan Wakmu Ndrawati Prabu Kresna. Iya, Pak. Aku sing susul kowe. Nyuwun pangapunten, nyuwun sewu akar takon karo Siwa Kresna. Iki mau Siwa Kresna kuwi saka ngendi, Pak? Yo. Pun uwa iki mau katemben wae saka negara Ndrawati bakal tumuju ana Pringgondani mergo entuk kabar anakku lanang ya dulurmu Pringgondani Gatotkaca lagi nandang raga nggih. Wis apa? Saka endi, Pak? Saka Ndrawati apa saka Kajuwangan Suralaya? Ayo ngaku. Saka Ndrawati apa saka Kajuwangan Suralaya? Ndrawati ning mau mampir sedilok nyang Kayangan Wisanggeni. Lah ora apa. Dadi cetane Siwa Kresna iki mau mentas bae saka Suralaya. Iya. Siwa Ndrawati tembe wae nampa wujude Wayu Topeng Maja, Wayu bakal ndok paringake kawan Kakang Bima Narakasura to. Iya to? Iya apa ora? Iya. Aja priya-priya kok. Ngetarani lek Siwa Kresna kuwi kesandangan luput. Ratu Titis Wisnu, Ratu Prabu Ndrawati Prabu Kresna. Ratu sing kondang Titis Wisnu yen ngomong ayo kudu a.
Yen ngomong iya ya iya, yen ngomong ora ya ora. Aja kok Prabu Kresna akak mau kaya ngono iki ya iya to. Iki mau sing jenengane Wayu Topeng Waja, nduk suwun bakal nduk paringake kawan Kakang Bima Narakasura. Mongko Sila Kresna ngerteni dhewe. Wayu Topeng Waja kuwi pancen wis dadi pestine Kakang Gatotkaca. Mongko dadi srana tambani Kakang Gatotkaca sing lagi nandhang lara. Menurut dhewe iki sing gedhe pangapuramu wae. Wayu tak jaluk. Wayu tak jaluk bakal tak paringake lawan Kakang Gatotkaca. Mergo kuwi dadi srana waloyane Kakang Gatotkaca nggone nandhang lara. Pisang geni. Babakan Wayu Topeng Waja iki mau ora ana sambung rapete karo kowe pisang geni. Mula tak jaluk pisang geni. Ora kena melu cawe-cawe perkara iki. Piye? Undang kanjeng pamit kelak kakon lerging sangenal. Oh adalah sajake kok ora Tundrawati golek perkara. Iya, iya. Yen pancen Siwa kok ora gelem ngulungke Wayu Topeng Waja iki mau, apa kelakon geger jotosan karo anakmu dhewe pisang geni kok? Yen pancen ngono sing mbok karepe ayo rawa ya wani, ringkes ya wani. Kowe adalah kelakon ketandangan kena taboke tangane Kakang Antasen. Lho. Jotosono ulungke ora Wayu Topeng Waja. Mergo Kakang Gatotkaca lagi lara, tambane yo mung Wayu iki mau. Yen ra gelem ulungke, apa pengen delok ngamuke Antasena kowe, Pak Dik? Ayo, kok ulungke ora, Pak Dik? Bocah loro padha deglengi. Bocah loro padha-padha ndugale walet. Ora pisang geni ora Antasena wani nyentolane lawan wong. Ora sudi Ratu Ndrawati ngaku anak lawan kuwe bocah loro. Isin ing atase putrane Yayi Janaka, putrane Yayi Werkudara. Lah kok ora duweni tata krama mamak mumuk kaya ngono iki. Pisang geni Antasena, aja ndok kira wakmu Ndrawati kok sulap nyawang kasepen. Sawangen Pakdemu Ndrawati dadi apa ya? Sawangen wakmu Ndrawati dadi apa? Sawangen pisang geni Antasena, wakmu Ndrawati dadi apa? Wakmu Ndrawati dadi sulapan kaya ngono. Pak Kresna nyane kok wis bededeng semono gedine. Wah sajake ketemu musuh sing cocok nganti iso bededeng sakmono gedhe. Sanggeni. Piye Kakang? Rene sik kok. Lho, jarene aku sing ngomong
Antasena sing ngamuk. Iya ning rene dhisik. Apa? Kae lho sawangan apa? Kae lho. Kae lho Pak Dikesno kaya ngono kae. Oh alah, kowe wedi. Iya. Ora kok wedi. Ning lek wujudku kaya ngene lak ya ora gebak. Wujudku kaya ngene ora timbang lek aku arep ngamuk karo Pak Dikesno. Pak Dikesno dadi buta sak gunung anakan, dene Antasena mung semene wujude mengko lek gelut ndak ora imbang. Njur karepmu. Kowe lak kondang pinter sulapan. Yo. Aku gage sulapen. Aku gage sulapen gen gebak gen timbang karo Pak Dikesno. Ben singku gelut marem sanggri. Ora dalan yo ta ya. Arep ngimbangi kelawan Siwa Kresna. Antasena Kakang Antasena karo njaluk sing gawe urip muga-muga ketekan sedya. Sedyane lakon Kakang Indraso Sara Maruta Pawana Kono Markono Pakde Kresna Antasena bocah dugal kewarisan yo lek ngene lak timbang kono bededeng kene gedhe kono bededeng. Oh bocah loro padha ndugale sing siji pinter omong siji pinter ngamuk yo. Ayo dijajal ora gelem ngulungke wujude Wahyu Topelojo lakon jotosan karo anakku Antasena. Wah, gagrak mongso Jilitono.
sawangan ora kangelan wis anggere Antasena ngrebut Wahyu saka Kusima. Wahyu bakal tak jupuk ning uga sawangan. Wahyu bakal tak uncangke ning awang-awang mbok tibane suwa. Bocah loro padha deglenge bocah loro padha ndugale. Olehmu padha ngrebut Wahyu. Ndok ewangi adus ringep. Bareng Wahyu sondok cekel kok njondok kuwang kuwi karepmu njur kepiye? Wis anggeni Antasena bocah degleng. Simo anakku lanang wis anggene mung kepengin buktekne yen to pancen Wahyu kuwi dudu darbe Kakang Bima. Ning wis mesti dadi kagungane Kakang Gatotkaca. Mula Pakji, Wahyu direbut diuncalake nang awang-awang. Ayo padha-padha didelok, padha-padha diseseni. Tibane Wahyu nang endi? Ayo nang endi? Ayo.